Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa a'adha 'alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum hafadhatun. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat. Hafadhatun utawi malaikat kang jaga. Utawi malaikat hafadhah qala dawuh Muhammad al-Khalili. Sinten Muhammad al-Khalili ing dawuh ruwiyatin riwayatake apa anna Utsman bin Affan, apa sak temene sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sa'ala takon sinten Utsman bin Affan an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk malaikat itu ada malaikat sang penjaga, yaitu malaikat hafadhah. Malaikat itu diceritakan oleh sahabat Utsman yang menceritakan saat beliau bertanya kepada Rasul yang isinya kam ing piroto min malaken saking malaikat alal insani ing atase menungso. Faqala, berapakah malaikat yang ada di manusia itu? Faqala mongko dawuh sinten Nabi, isruna ing dawuh isruna 20 malakan apane malaikate. Ada 20 malaikat masing-masing manusia. Minhum kang iku setengah sangking isrun malakun utawi malaikat an yaminika sangking sisih tengen sira ala hasanatika ing atase malaikat kang nyatet kebagusan. Termasuk 20 itu adalah ada malaikat yang berada di sebelah kanan dan tugasnya itu mencatat kebaikan-kebaikan manusia. Yang bagaimana? Wahwa utawi malak an yaminik aminun iku bisa den percaya alal ladzi ngatasé perkara an yasarika kang saking sisah kiwa sira, yaitu malaikat yang bisa dipercaya ketimbang malaikat yang ada di sebelah kiri. Berarti tidak sembarangan malaikat itu bertempat di kanan kiri, bukan, tetapi memang sudah ada pilihan-pilihannya. Faida amilta mongko ing dalem nalikane nglakoni sapa sira hasanatan ing kebagusan. Ketika kalian semua melakukan kebaikan, apa balasannya? Kutibat mongko den tulis apa hasanah asron ing 10. Maka saat seseorang itu melakukan kebaikannya itu akan ditulis malaikat sebanyak 10 kebaikan. Wa idza amil talan ing dalam nalikane nglakoni sapa sira, gawe sapa sira sayyi'atan ing perkara elek, kala mongko dawuh alladzi sapa malaikat alas shimali kang tetep ing atase sebelah kiwa, arah sebelah kiwa, samping kiwa.
lilladzi maring malaikat anal yamini kang tetep ing atase malaikat kang tengen. Ketika seseorang itu melakukan kejelekan, maka malaikat yang ada di kiri itu akan mengucapkan kepada malaikat yang ada di kanan. Apa isi ucapannya? Aaktub ana toh nulis sapa ingsun. Fayaqulu mongko dawuh sapa malaikat yamin, malaikat tengen ing dawuh dakhu. Apakah aku menulisnya? Jawab malaikat yamin, dakhu. Dak ninggalo sira hu ing abet sab'a sa'atin kelawan pitu pira-pira wektu. Itu pira-pira jam. Entah jamnya ini jam sekarang atau waktu apa. La'allahu su menawa ana sapa abet. La'allahu menawa ana sapa abet yatubu iku tobat sapa abet. Fa idza lam yatub mongko lamun ora tobat sapa abet kola mongko dawuh sapa malaikat tengen, malaikat yamin. Naam ya uktub tulisa sapa sira. Maka ucapan atau jawaban yang diberikan oleh malaikat yang ada di kanan kepada malaikat yang di kiri jangan ditulis dulu. Tunggu sampai 7 waktu, kira-kira 7 jam kalau melihat redaksi. Tetapi belum tentu yang dimaksud ini adalah jam yang ada di zaman sekarang. Tunggu sampai 7 waktu. Siapa tahu orang tadi yang melakukan kejelekan itu mau bertaubat, mau memperbaikinya dengan cara taubat. Ketika tidak bertaubat, baru tulislah kejelekannya. Jangan langsung ditulis. Aroha muga-muga ngepenakake. Nah ing kita Allahu sinten Allah minhu saking abad. Semoga Allah mempermudah tugas kita atas yang diberikan kepada kita untuk mencatat amalan-amalan si hamba. Fa ismul malaki utawi ismul malak mongko utawi jenenge malaikat alal yamini kang tetep ing atase sebelah tangan. Fa ismul malaki mongko utawi jenenge malak alladzi alal yamini kang tetep ing atase sebelah tangan. Raqibun iku malaikat raqib. Malaikat yang ada di kanan itu dinamakan malaikat raqib. Wa huwa utawi raqib alladzi iku malaikat yakubu kang nulis sinten alladzi alhasanati ing pira-pira kebagusan. Yang di kanan itu malaikat raqib tugasnya mencatat amal-amal kebaikan seseorang. Wa ismul malaki utawi malaikat alladzi utawi jenenge malaikat alladzi rupane ismul malak ala shimali kang tetep ing atase sisih kiwa. Atidun iku malaikat atid, yang ada di kiri namanya malaikat atid. Wa huwa utawi atid alladzi iku malaikat yakubu kang nulis sinten alladzi as-sayyiati ing pira-pira perkara elek. Bahwa atid, malaikat atid tugasnya mencatat amal-amal yang jelek. Wa malakani utawi malaikat loro. Wa malakani lan malaikat loro baina yadaika kang tetep ing dalem ngarep sira kabeh dalem ngarepe sira. Wa min khalfika lan sangking mburi ira. Wa malakun lan malaikat ka bindun kang nyekel
ala nasiyatika ing atase mbon-mbonane sira ida tawadhu'ta ing dalem nalikane andhap asor sapa sira lillahi maring Allah. Ada juga malaikat yang ada di depan dan di belakang, juga malaikat-malaikat yang senantiasa memegang embun-embun kita saat kita andap asor berbudi luhur, rendah diri, rendah hati kepada Allah. Ketika begitu maka rofa'a mongko ngluhurake ka ing sira, mongko ngluhurake sinten Allah ka ing sira. Wa idza tajbarta lan ing dalem nalikane gumedhe sapa sira ala wahi ing atase Allah. Qasama mongko ngremuk sinten Allah ka ing sira. Wa malakan lan malaikat loro ala syafataika ing atase lambe loro ira. Wa malakani utawi malaikat loro ala syafataika ing atase lambe loro ira. Laisa iku ora ana sapa malakan yahfadzoni iku ngreksa karone alaika ing atase sira illa sholata kejaba salat. Ketika seseorang itu bermaksiat kepada Allah, maka mereka akan dibinasakan. Kemudian ada juga dua malaikat yang berada di mulut, di bibir seseorang. Tetapi tugasnya malaikat itu bukan menjaganya, tetapi menjaganya di situ untuk illa sholata ala nabi, membaca sholawat kepada nabi. Illa sholata kejaba maca sholawat ala nabi ing atase nabi. Wa malakun lan malaikat, wa malakun utawi malaikat ala fika ing atase cangkem sira layada iku ora layada iku ora ngundang apa malaikat al hayyata ing kula awil hawa ma tegese awil hawa ma utawa hawam tadkhulu kang mlebu apa hayyah fifika ing dalam cangkem sira. Ada juga malaikat yang menjaga mulutnya untuk tidak memanggil hal-hal yang buruk agar tidak masuk ke mulut. Wa malakan lan malaikat loro ala ainaika ing atase mripat loro sira. Wa yuqalulan den ucapake apa pengucap innas mahuma sak temene jenenge malaikat loro ing dalem mripat. Sak temene jeneng malaikat loro ing dalem mripat syawaitun iku malaikat syawai. Ada dua malaikat yang berada di kedua mata kita. Itu ada yang mengatakan bahwa namanya adalah syawai. Fahaulai mongko utawi mengkono-mengkono kabeh malaikat asyratu amlakin iku 10 pira-pira malaikat. Ala kulli adamiyyin kang
ana ing atase saben-saben anak Adam. Fatanazzala mongko temurun malaikatul laili sapa malaikat wengi ala malaikatin nahari ing atase malaikat awan. Maka semua malaikat tadi itu jumlahnya ada 10 masing-masing hamba itu terdapat 10 malaikat. Kemudian ada juga malaikat yang turun, artinya pergantian malaikat malam kepada malaikat siang. Fahaulai mongko utawi mengkono-mengkono malaikat lail. Wahaulai lan mengkono-mengkono malaikat nahar. Isruna iku 20 malakan apane malaikate. Ala kulli adamiyin ing atase anak Adam. Ada yang jaga malam, juga ada yang jaga siang. Wa minhum lan iku setengah sangking malaikat katabatun utawi malaikat katabah. Yang bagaimana itu? Wahum utawi katabah alladzina iku wong akeh yansikhuna kang padha ngrubah sapa alladzina minal lauhil mahfudi saking lauhul mahfud. Wahum utawi alladzina al malaikatu iku malaikat al kiramu kang mulya al katibuna tur malaikat kang nulis amal. Wa minhum lan iku tetep setengah sangking katabah ashab ajn nahatin utawi malaikat kang anduweni suwiwi. Janahaini rupane suwiwi loro. Janahaini tegese suwiwi loro. Janahaini utawi suwiwi loro likul liwahidin iku tetep kedua saben-saben suwiji minhum sangking katabah. Wasalah satu lan telu lisinfen kedua kelompok akhoren kang liya minhum sangking katabah. Ada juga malaikat yang mempunyai sayap. Wa arba'atin lan papat arba'atin tor papat lisinfen kedua kelompok akhoren kang liya minhum saking katabah. Wa yazidu lan nambahi Allahu sinten Allah fi khalqil ajnihati ing dalem nyiptakake suwiwi fi ghairihi ing dalem sakliyane wahid. Ada malaikat yang memiliki sayap, itu pilihan. Tetapi Allah juga menambahi malaikat yang memiliki sayap selain malaikat yang telah disebutkan tadi di antara 20. Di antara malaikat katabah yang menulis. Ma ing perkara tukdi kang matrapi hi ing masyiatuhu apa kersane Allah wa hikmatuhu lan hikmah Allah. Ketika Allah menghendaki untuk menciptakan malaikat lagi yang memiliki sayap, maka semua akan mudah untuk terrealisasi. Itu adalah masyiatillah wa hikmatillah. Tanbihun utawi iki iku ana pepeling siji. Qauluhu utawi pengendikane musannaf rupane pengendikan hamalatun wa safaratun wa hafadatun wa katabatun iku hamalatun wa safaratun ila akhirih. Bi fathi ahrufiha kelawan fathah pira-pira hurufe hamalatun safaratun hafadatun katabatun. Wahia utawi qauluhu hamalatun ila akhirih jam'u hamilin
utawi hamalatun iku jamak saking hamilun. Wasafirin utawi safaratun iku jamak sangka safirun. Wahafidin utawi hafadhah iku jamak saking hafidun. Wakatibin utawi malaikat katabah utawa lafat katabah iku sangka jamak lafat katibun. Wa kulluhum utawi saben-saben malaikat kabeh mau makhlukuna iku pira-pira malaikat kang den ciptakake. Ai maujuduna tegese den wujudake den anakake bi ijadillahi kelawan anane Gusti Allah iyahum ya ing makhlukuna kagoirihim koyok sakliyane makhlukuna. Semua malaikat tadi itu juga makhluk yang diciptakan Allah, sama halnya seperti makhluk yang lain. Abidullahi tur dadi kawulane Allah, mereka juga hambanya Allah. Fala yakuluna mongko aja ngucap sapa malaikat syai'an ing suwiji-wiji hatta yakula hingga dawuh sinten Allah hu ing syai' kama kaya perkara huwa kang utawi masya'ul abidi iku tingkae kawula al mu'addabina kang padha duweni tata krama. Maka malaikat itu tidak akan mengucapkan sesuatu ketika belum ada perintah dari Allah. Sama halnya seperti manusia. Manusia itu senantiasa melakukan sesuatu ketika sudah ada tuntutan perintah ataupun yang lain. Nah, semua itu untuk apa? Yaitu untuk budi pekerti atau tata krama. La yusofuna kang ora den sifati sapa makhlukuna sapa malaikat kabeh mau bidukuraten kelawan sifat lanang wala biunusaten lan ora kelawan sifat wadon. Mereka tidak laki-laki ya tidak perempuan. Nah terus apa? Faman mongko utawi sapane wong iktakoda iku lamun yakin sapa man unusatal malaikati ing wadone malaikat au khunusatihim au khunusatahum utawa pira-pira wadune malaikat. Kalau tidak dinamakan laki-laki atau perempuan, lantas apakah itu merupakan orang yang tidak memiliki kelamin atau memiliki dua kelamin? Unusah. Bahwa mongko utawi man kafiron iku kafir, orang yang mengatakan, orang yang berkeyakinan bahwa malaikat itu perempuan, unsa itu bisa jadi kafir bil ittifaqi sebab kesepakatan. Waman utawi sapane wong iktakoda iku lamun yakin sapa man dzukura tahum ing pira-pira lanange malaikat fahuwa mongko utawi man iktakoda dzukura tahum fasikun iku fasik. Orang yang berkeyakinan bahwa malaikat itu laki-laki, maka orang tadi termasuk orang yang fasik. Walaisalan ora ana lahum iku tetep keduwe makhlukuna syahwatun apa syahwat. Ai istiyakun nafsi tegese brontone ati. Wala nafsun lan ora ana apa nafas. Fan nafsu mongko utawi nafsu sab'u maratiba iku pitu pira-pira tingkatan. Ammaratun rupane ammarah. Yang pertama adalah nafsu ammarah. Malaikat tidak memiliki syahwat.
Wa mahalluha utawi panggonane nafsu ammarah as-sadru iku ing dalem dada. Pertama ada nafsu ammarah bertempat di dada. Wa junuduha utawi pira-pira bala tentarane ammarah, koncone ammarah al-bukhlu iku sifat medhit, sifat kikir, sifat pelit. Wal hirsu lan loba donya utawa ngrangsang donya, rakus duniawi. Wal hasadulan hasud, dengki. Wal jahlulan bodoh, wal kibrulan gumedhe sombong. Wasyahwatulan syahwat, wal ghadabulan muring-muring benci. Nafsu ammarah itu memiliki beberapa teman, termasuk antaranya adalah sifat pelit, terus rakus duniawi, dengki, bodoh, sombong, syahwat, juga rasa benci. Summa lawwamah, mongko keri-keri nafsu lawwamah. Nomor 2 adalah nafsu lawwamah. Di mana tempatnya? Wa mahalluha utawi nafsu lawwamah al-qalbu iku ing dalam ati. Wa huwa utawi lawwamah tahtas sadiki iku tetep ing dalem ngisore susu. Al aisari kang kiwa biqadri asbi'aini kelawan kira-kira rong driji. Yang kedua adalah nafsu lawamah di hati, tempat tepatnya adalah kira-kira di sebelah bawah susunya seseorang, kira-kira berjarak dua jari. Wajunuduha utawi pira-pira bala tentarane utawa koncone lawama. Al-laumu iku madoni utawa modo. Wal hawa lan hawa. Wal makrulan nyandu poyo. Wal ujubulan ujub. Wal ghibatu lan ngrasani. Nah, ini termasuk ngrasani itu menggosipkan adalah termasuk nafsu lawamah. Wariya ulan riya wa dzulmulan dzulum, dolim. Riya pamer. Wal kidbulan ngapusi, bohong. Wal ghaflatulan lali, lupa. Summa mulhimatun mongko nuli nafsu mulhimah, yaitu nafsu yang menuntut kepada barang yang baik. Wa mahalluha utawi panggonane mulhimah ar-ruhu iku ing dalem roh, wa huwa utawi mulhimah tahta sadiyi iku tetep ing dalem ngisore susu al-aimani kang tengen biqadri asbi'aini kelawan kira-kira rong driji, di bawah susu berjarak kira-kira 2 jari. Wa junuduha utawi bala tentarane mulhimah as-sakhawatu iku sifat sakhawah, dermawan, lomo. Wal qanaatulan sifat qanaah, nerimo. Wal hilmulan aris, bijaksana. Wat tawadhu'ulan tawadhu', rendah hati. Wat taubatulan taubah. Wasabrulan sabar. Wat tahammululan tahammul. Summa mutmainnatun mongko keri-keri nafsu mutmainnah, nafsu yang anteng.
yang tenang. Wa mahalluha utawi panggonane mutmainnah asirru iku rahasia. Tempatnya mutmainnah itu rahasia. Wa huwa utawi sir fi janibit sati iku ing dalem arah-arahe susu al-aisari kang kiwa. Di sebelah kiri, tetapi tidak begitu jelas. Biqadri asbi'aini kelawan kira-kira rong driji ila jihati sodri maring arahe dodo. Dari susu dari payudara itu ke arah dada kira-kira 2 jari. Wajunuduha utawi bola tentarane mutmainnah al-judu iku sifat jud lomo dermawan. Wat tawakkul lan sifat tawakal pasrah wal ibadatulan ibadah wasyukuran syukur waridolan ridho wal khosyatulan khosyah takut kepada Allah. Summa radiyatun mongko kere-kere nafsu kang ridho nafsu radiyah. Wa mahalluha utawi panggonane radiyah sirru sirri iku rahasiane rahasia. Wala anal murada lan menawa-menawa kang den karepake biha kelawan radiyah al-qalabu iku jasad bil alifi kelawan alif ba'dal qafi ing dalem qaf wa bi fathil lam lan kelawan fathah huruf lam yaitu qalab bukan kolab tapi qalab. Nafsu radiyah itu yaitu berada di jasad. Wahwa utawi qalab jami'ul jasadi iku sekabehane jasad. Jadi semua badan kita itu ada nafsu radiyahnya. Wa junuduha utawi pira-pira bala tentarane radiyah al-kiramu iku sifat kiram mulya. Wa zuhud zuhud wal ikhlas lan ikhlas wal wara'ulan wirai. Berusaha menghindari barang haram. Wariyadatulan riyadah berusaha. Wal wafa ulan nunggoni janji menepati janji. Summa marudiyatun mongko kere-kere nafsu kang den ridoni wa mahalluha utawi panggonane marudiyah al khafiyyu iku ing dalem al khafiyyu iku bangsa barang kang samar. Bahwa utawi khafi fi janibis sadiyi iku ing dalem arah-arahe susu al-aimani kang tangan bi qadri asbi'aini kelawan kira-kira rong driji ila ausati sadri maring luweh tengah-tengahe dodo dari kanan ke dada tengah-tengah. Wajunuduha utawi bola tentarane mardiyah husnul khuluqi iku bagus utawa bagus budi pekertine. Wa tarkuma lan ninggal perkara siwallahi kang sakliyane Allah wal lutfu lan welas bil khalqi kelawan makhluk. Wa hamluhum lan mengkoake makhluk ala solahi ing atase perkara bagus. Wa hamluhum lan mengkoake utawa nggawaake ngarahake. Wasafhu lan ngapura andunubihim saking pira-pira dosane utawa kesalahane makhluk. Wa hubbihim lan demen makhluk. Wal mailu lan condong ilaihim maring makhluk li ikhrajihim maring ngetokake makhluk min dulumati tibaihim saking pira-pira peteng wateke makhluk mengajak dari yang sesat menuju yang baik, yang asalnya
di kehidupan yang gelap menjadi kehidupan yang terang. Wa anfusihim lan pira-pira awak dhewe makhluk ila anwari arwahihim maring pira-pira nur ruhe makhluk. Mereka diajak agar bisa melihat cahaya ruhnya itu bagaimana. Maka itu dinamakan nafsu mardiyah. Summa kamilatun mongko keri-keri nafsu kamilah wa mahalluha utawi bangunane kamilah al akhfa iku luweh samar. Wa huwa utawi akhfa wasatu sadri iku ing dalem tengah dodo antara susu payudara kanan kiri itu semua terpenuhi dengan nafsu, mulai nafsu yang buruk sampai nafsu yang baik. Wa junuduha utawi pira-pira bola tentarane kamilah alal yakin ing atase kang yakin iku ing atase kang yakin wa ainul yakin lan ainul yakin wa hakul yakin lan hakul yakin. Tengah-tengah dada itu adalah keyakinan atau ainul yakin atau hakul yakin. Yakin, ainul yakin, hakul yakin ini beda. Kalau yakin ya sebatas yakin saja, percaya, yakin. Kalau ainul yakin memang kita sudah tahu hal yang kita yakini. Wa hakul yakin, kita yakinnya itu karena memang kita ada sumber-sumber yang menguatkan keyakinan kita. Wala abun lan ora ana bapak, wala ummun lan ora ibu, ora ana ibu. Fa innahum mongko sak temene makhlukun. Sak temene makhlukun utawa para malaikat ajsamun iku pira-pira jisim nuriyatun kang bangsa nuronia. Ai makhlukatun tegese den ciptakake min nurin saking cahaya saking nur goliban ing dalam kabrahe. Pakot yakun lan terkadang ana bantuhum sapa sebagiane makhlukun iku den ciptakake minal qatirati saking pira-pira tetes alati rupane tetes tak turu kang netes apa alati min Jibril saking malaikat Jibril ba'da disalihi ing dalem sakuse sirame Jibril min nahari tahtil arsy saking bengawan ngisore arsy. Wa hum utawi malaikat qadiruna iku padha kuwasa kabeh alat tasakkuli ing atase mendo-mendo bias kulin kelawan mendo mukhtalifatin kang berubah. Ada juga malaikat itu tidak punya bapak dan ibu. Mereka itu sebenarnya ya seperti kita, hanya saja mereka itu jenis atau bentuknya tidak sama persis seperti kita. Artinya mereka itu diciptakan dari cahaya. Sebagian mereka juga diciptakan dari tetesan bekas air yang dibuat mandi oleh malaikat Jibril di sungai bawah arsy. Jadi tetesan air itu menjadi malaikat. Mereka semua itu juga mampu untuk merubah. Berbeda-beda juga mampu. Wala yasrabuna lan ora padha ngombe kabeh sapa malaikat, wala yakuluna lan ora padha mangan kabeh sapa malaikat, wala yanamuna lan ora padha turu sapa malaikat. Wa dalilu kaunihim utawi dalile anane malaikat layanamuna kang ora padha turu sapa malaikat qauluhu ta'ala iku pengendikane Allah Ta'ala. Yusabbihuna padha maca tasbih sapa malaikat al-laila ing wektu bengi wan nahara lan awan layab taruna kang ora padha kendo-kendo. Mereka tidak lelah
sapa malaikat. Mereka juga tidak makan, tidak minum. Buktinya apa? Bahwa setiap malam, setiap siang, hampir setiap hari, setiap waktu mereka membaca tasbih kepada Allah dan tidak pernah lelah untuk bertasbih kepada Allah. Fanau mongko utawi naum futurun iku kendo yang dari kang anyar teko apa futur al insana ing menungso. Kalau tidur itu adalah merupakan sifat yang bisa melelahkan dan karena lelah bisa menidurkan, dan itu ada pada manusia. Walayaf kudulan ora sepi sapa insan ma'ahu ing dalam sertane futur akluhu apa akale insan. Akal mereka itu juga ada futurnya, ada sifat lelahnya. Walayak sunalan ora padha mbangkang sapa malaikat at-Allah ing Allah, mereka tidak durhaka kepada Allah. Ma ing perkara amara kang wis perintah sinten Allah ing ma hum ing dua maf'ul amara kang wis perintah sinten Allah ing ma hum ing malaikat. Wa yaf'alun lan padha nglakoni sawa malaikat maruna kang padha perintah sapa malaikat. Qala dawuh ta'ala sinten Allah ta'ala ya khafuna rabbahum min fawqihim, ya khafuna padha wedi sapa malaikat rabbahum ing pangerane malaikat min fawqihim saking dhuwure malaikat payaf aluna lan padha wakoni sapa malaikat ma ing perkara mana kang den perintah sapa malaikat ing ma ai minat taati saking taat tadbiri lan ngatur. Mereka itu takut kepada Allah. Selain takut, mereka juga melakukan sesuatu, melakukan perintah yang diperintahkan dari Allah, yaitu berupa taat kepada Allah dan mengatur apa yang menjadi tugasnya. Wa qala lan dawuh sinten Allah bal ibadun balik utawi malaikat iku pira-pira kawula mukramuna kang den mulyakake kabeh layas bikuna kang ora padha disiki sapa malaikat ing Allah bil qauli kalawan ucapan. Mereka tidak akan mendahului ucapan sebelum Allah. Pasti mereka akan melakukan sesuatu, mengerjakan sesuatu, entah baik pekerjaan maupun ucapan, itu harus didahului perintah dulu dari Allah. Wahum utawi malaikat bi amrihi kelawan perintahe Allah ya'maluna iku padha nglakoni kabeh sapa malaikat. Aibadil malaikat tegese balik utawi malaikat ibadun iku pira-pira kawula min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah. Mukramuna tur den mulyaake kabeh bin ismati kelawan den reksa minazzalali saking keluputan. Mereka itu juga malaikat, dia juga hambanya Allah sama seperti kita, tetapi bedanya mereka itu hamba yang dimuliakan dan dijaga langsung oleh Allah. Dijaga dari apa? Dari kesalahan-kesalahan. Layas bikuna kang ora padha disiki sapa malaikat idnahu ing idine Allah taala halimul Allah bil kelawan ucapan. Mereka tidak mendahului ucapannya Allah. Wa hum utawi malaikat bi amrihi kelawan perintah Allah ida amara iku ing dalem malaikate perintah sinten Allah hum ing malaikat yakmaluna mongko padha nglakoni sapa malaikat kabeh li annahum karena sak temene malaikat fi ghayatin muraqabati ing dalem katoke ninjen-ninjen tahu iku maring Allah. Fajama'u mongko padha kumpul sapa malaikat kita ati ing dalam taat penel qauli ing dalam ucapan wal fi'li lan penggawean. Mereka terus taat kepada Allah baik ucapan maupun perbuatan. Wadzalika utawi mengkono-mengkono fajama'u fit taati penel qauli wal fi'li
Ghayatut ta'ati iku katoke ta'at. Lah, mereka taat kepada Allah baik ucapan maupun perbuatan itu adalah yang disebutkan sebagai inti dari ketaatan para malaikat, yaitu ghayatut ta'at. Memang itu tujuan inti dari diciptakannya. Wa mahabbatuhum syartun al-iman wallahu a'lam bishawab.